Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Cewek Tanjung Dukuhan pancen pinter-pinter, nontok ludruk ambek sendepel pager. Jejeri arek lanang gayane gemeter, bareng kroso anget kok kiyer-kiyer. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Cowek digawe nyambel duwike entek gawe mangkubur. Dinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Manjada wajada jare wong biyen wajidau sapa sing temen bakal tegese temen sing jujur lah kumu sebab wong jujur mono iso nontono repmu. Mulane kita kabeh ayo padha muji syukur sampai saiki sik diparingi panjangan. Mulane nek bengi ayo sing sergap tafakur supaya rumah tanggane tentrem ekonomine makmur. Pancen nyambut gaweku dadi seniman ludruk Jawa Timur. Gone ludruk aku didadekno dagelan, nek hasile pancen lumayan. Aku nek main ngene bojoku gak tau melok, ngene iki turu ana omah turune ate morok, nek moring-moring raine mesti
dibuka ketok duwe atusan bojoku bringas-bringis kaya garangan mulane niki kajate Sekabumi wonten Tanjung Dukuhan ben taun karya baru hiburane mulane wong urip teng alam donya niku sing gelek hiburan napa sebabe ada teko penyakit lho wong jenenge penyakit niku 10% dugi turunan 15% dugi pola makan lah sing 75% niku dugi pikiran mulane pun kakean pikir sing penting hiburan awak seneng ada teko penyakit lah niku lho contone mawon sing wong mboten kae pikiran kaya wong gendeg lho wong gendeg niku mboten kakean pikiran enten wong gendeg niku masuk angin masih turu nok empere toko gak klambeng yo gak tau masuk angin yo gak tau tumon ana wong gendeng kerokan mane mangane niku sak-sake yo gak tau lara weteng mulane mboten kakean pikiran supaya sampeyan mboten kakean pikiran mboten kena penyakit kudu belajar sapa sing ngomong gendeng sing gelek nonton hiburan ayo ya